Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anu to sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahmil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah malah siap nanggung apa nek kuno mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumput ta mlete tok ora sumput wal amru ta'amaru bi ma'al khabari kan gimana khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoyakum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir bi hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoyakum sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lakadi gunung kene goro kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna yang bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarohum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Bikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Ngaten nggih kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah. Sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu. Kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, kula baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sampeyan ning akhirat. Iku sing dijaluki tulung yo sing ana. Barang ra ono yo ora iso nulung. Ngono tok. Dong sampeyan ning akhirat sing iso nulung barang sing ana. Nek sing ra ono ora iso nulung wong ora ono. Yo ngono tok dolan baleni. Dong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Siswa nangis. Lah sing wujud iku ning akhirat apa? Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir siswa. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah iku zat sing wajib wujud. Allah iku zat sing wajib. Saiki sampean tak bedheki, sebenarnya akhirat iku kowe golek misale biro demokrasi, ketemu gak gawe demokrasi. Terus nulung kowe gitu. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ana napa? Sing ana iku apa? Mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota kowe bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lang berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Lah saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jare atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Kowe kok Islam nyebut Allah jare gak napa? Tidak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka, kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah kaliane Allah. Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujud. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi itu juga amale sampeyan. Ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu
Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Dadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira sadarani wong nak tau nyolong ora bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nak wong nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin melarat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye kan? Ruhin nyolong duit. Jajal nak Allah bahasakno. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh. Tapi aja kulo kene iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dapat penjara, mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasa Nabi, Ruhin kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pengiran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye lho. Duitku jadi juara kok jare jiran ra apa-apa. Kafir ke mus. Manusa aja duwe-duwe. Sing duwe apa aku pengiran kowe kecangkeman. Juga kan kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kula ikhlas. Panjen niku, "Panjen ikhlas ra ikhlas iki duitku jare pengiran." Jadi pengiran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkarane hak adami pun bisa dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam itu mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam roh Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani mos mbek dulur aja ngono, bebasno wae. Digo dulure kok. Oke. Iku soben sampe ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosaku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu nyane Allah ora iso rido. Lah yo ning donya aja ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasane biasa ben akhirat. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Berarti Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwike Mustafa. Mergo Allah tok sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi. Termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru iku malah enak, mergo swarga menamung fadhole Allah, namung rahmate. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya go iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mufnibun, ana mukhtiun, ana asi. Anta rohimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi ana wali rada jadab ndonga tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang rahmate pangeran. Cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ya ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dzunubahu urifirat dzunubuhu wa in kanat istajabatil bakhri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nangeke rojak teng kawulane wis nego-nego mati itu sepura kabeh. Karena cara Allah ya enteng wae.
Tapi masalah ya, nak istighfar seneng dosa, enggak larang lafadzno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Terus kula nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kula Gus semengi maca la ilaha ping 10.000 jebul suat. 100 sing suat sajare anggere ngono ya wis apa? 100. Beli 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no. Separah. Jadi eling ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, nak iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah ya Allah digengken bela kaum napa tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ngeten iki rumono tenan iki sing ngaji sing Arab mungkin ngertos. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan dzihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antemno badhe rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftira. Saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu enggak ada. Lah enggak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktore bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, ora wujud kok digoleki. Malah nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudé sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud enti Gusti ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Dan wis inama ya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istimak, kalau gini iftira. Tapi istimak sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Lah kowe iso muni istimak itu wujud. Barang endi? Golekno HP, nek tak jejero jenenge wujud. Lah ya wujud endi? Ya apa jejer jenenge lha iya wujude. Apa kumpul iku ndi? Ya pet HP lha ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada kan. Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi 2 hal ini sama-sama enggak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada.
Mulane cantik yo ora wujud gen. Kuwi iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku yo akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikek aku ora turu. Malah ke protes, kok saudarane ayu ku mertatu. Mergo cantik ku napa kan? Iktibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi ro. Jare ro udul arep kowe ra gelem mesti ngono. Kono kowe ra gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal to ora? Gak jawab ya. Pokoknya kan diperkosa. Iso. Ya karena itu nisbi itu kak sing wujud yo kritinge iku sing kapan wujud iku wong Afrika. Ayune empo, ayu ora jelas. Mane nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora iku ora wujud. Tapi misalnya sampean bantah kalau ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya ora ro, pokoke ora ro, pokoke agar beda wilayah ya beda napa? Konsensus. Wong Afrika iku cara wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan mbek wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih itu aneh, orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah kok aneh carane. Kesare dene putih ke sapi itu seperti repot terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir terus. Dileng-eleng ya terus ben sampean yakin nih mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibil wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqalu maknahu nak Allah itu enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah niku. Kalau nanti didebat, tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh sih, mau kalau suwon sana lo TV, enak seneng mangan, enak seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk dinteni diletangi turu ngopi. Bar ngopi dinteni jebule mikir BPKB kan bingung deh. Jebule ora tau mikir filsafat Allah mau. Lah iku mulane wong bingung utang kadang dadi swargane. Perkarane ora mikir Allah. Kok nak mikir Allah malah kena pikirane setan. Faman khalaqahu sing gawe Allah iku. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ki ayate pangeran. Yen niku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang ghairu wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Faham belum maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok dadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu.
Pamuslakan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno itu sementing wujud sik. Sing jenenge sebab sementing wujud sik. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Nanti disebut kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham sing maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak nggak eling ndas tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang agam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Mane goblok kok melaran ning kene wae aku pe turu terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kana ora gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Wong nek setan wedok kan isin ro ora kambenan. Akhirnya malah ra digodho. Mulane Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soriful iman. Wis jonggo iman apik. Tapi kula ulang jenengan iki carane ngoten. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibul wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Walisal Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa